ora bakal bali yen durung ketemu karo Bapak Pandu kalawan Ibu Madrim. Diomongi ngayal. Sapa wong bagus wani klayapan turut kahyangan sela matangkep kene. Ayo kowe sapa wong bagus? Wah, lho. Suarane mengglegar iki. Sapa kowe? Kowe takon karo aku. Ya, aku takon karo kowe. Kowe takon karo aku. Ya, aku takon karo kowe. Kowe sapa? Lho. Arep takon ditakoni ganti takon kowe buta cakel kowe. Wah, udut. Ayo kowe ngaku kowe sapa? Aku Kang Joko kayangan pager sela matangkep kene aranku Cingkara Bala. Aku Bala Upata. Sing reksa kahyangan kene. Kowe kumawani kumalancang celandaan glagatmu polahmu. Kowe dudu wong ulama, kowe dudu wong brahmana, kowe dudu pendhita wani klayapan turut kahyangan kene. Kowe wani pirang perkara kowe Gus. Wah, kowe ora perlu ngerti sing dadi gaweanku. Ora sadenga menungso kang wani mlebu sela matangkep kene. Yen aku lelakne kowe lewat kene aku bakal dipidana karo Kakang Pukulan Bathara Guru. Ayo kowe luwih becik sumingkira. Ayo kowe luwih becik sumingkira kowe tak gaglak limpajo takon dosa. Ora wedi. Ora Kudara wani mekti kudu wani mati. Laka. Apa wis serep nyawamu apa wis cukup kang dadi gawean ana alam donya? Kowe yen tak penging ora kena tak odal delusmu. Ayo tak cekak gulumu, tak ploto tindasmu, tak odal-adel dadamu, tak sigal merapat daging tak blender tak ombe glok-glok wit lajur matamu. Kowe lah kalah. Mati aku. Mati awak dhewe. Weh, diganyang ae iki. Urung kenek. Sorry.
mikiri Rama yo kendang yo. Ah! Lunyu tenan gulumu keringetan wae. Pas. Ayo, arep layu. Ra kenek.
kroyok. Rata rampung. Pandhawa tata kacilih saya Indriyaksa Sara Maruta pawana bana maragana ora pangling iki ditahulun Werkudara ngger ana perlu apa kowe mrene wis kena iki geni mulat makantar-kantar kowe kok wani nyemplung ngene luwih becik kowe mindira apa kang dadi sedyamu goleki Bapa Pandhu karo Ibu Madrim ora enek ning kene bapakmu wis mati ibumu mati sing tok golek iki ora ana iwas kowe nyemplung ora enek wonge kowe kisinan kowe luwih becik kowe bali ya ora bakal bali yen durung ketemu karo Bapa Pandhu kalawan Ibu Madrim diomongi ngayal kowe wani mrene iki apa wis cukup sing dadi amalmu ing urip kamangka wong urip iki ora sadengahe wong iki pengen mati ya kene kowe kok njarak pati Werkudara wani mukti kudu wani mati iya ning ya kanggo etu ngantole kowe iki apa wis cukup kowe ora ngandel ora tak celukne Bathara Bathara penyarian kowe Bathara penyarian Bathara wah ya lali ayo delok catetane kepribadane Werkudara iku nika dawuh menika bursak nyukan kok ya apa ya tak delok dhisik Werkudara mulung gleleng ora enek catetan sing ngala iki piye iki piye ya monggo kersa kemawon wah
Sik tak pikire dhisik. Tak mikir ana ya Werkudara. Mumpung Yamadipati ngalih. Aku arep takon. Piye, Ger? Apa bener perang Bratayuda iki bakal kedadian? Yen miturut buku kitab Citabsara iya. Bratayuda iki bakal kedadian besok. Ning nggo kapan? Sing jalari perang Bratayuda kuwi sapa? Ya ora ana liya ya mung para sedulurmu para Kurawa. Sing dadi underane perkara sapa? Sing dadi underane perkara kuwi ya Paman Sengkuni. Kok iso? Iso. Sababe apa? Sababe waduh lali. Tegese kowe dewa sing ora bener. Ditakoni karo titahe ora genah. Ya gini ning bukune ora ana. Ya gini kowe kudu mawas karo kahanan. Kowe dewa sing umure dawa, kowe kudu ngerti. Ora kok delok buku. Putu buku e. Ning kitab Citabsara iki gek emek. Ebel. Aku wis tau maca ana kabeh. Kowe dhewe sing ora genah. Wong para sing perang Bratayuda sing jalare iki ya bener Sengkuni ning mbake. Mbake sapa? Mbake si Gendari nalika wis ketatu tresnane, ketatu atine karo Pandu, bapakku. Ora dipilih ning kepara. Mujudake sumpah. Sumpah ngene. Besok anak turunku karo anak turune Pandu Rapakarupun wis sing jalari Bratayuda. Wis saiki mudhun ora?